aku mau payangi beran. Soko Bapak Salmamut. Nyatane kamaneteran urung ana kabar pisan. Ini kok diarani wong tuwa. Sing diarani tuwa jajal tuwa kepiye yen kaya ngene iki? Wong diun ditimbali supaya aku temeka ning kaministeran. Bareng aku lok sarang mlebu jering sirap opar wisan ora ono. Jane apa sing karepe aku sing ngerti sapa? Nek wis ora ono apa sawen Mamat? Yuk bali wae. Ya aku. Nggih belum. Sasampunipun kula mlebet ing kaministeran. Iya. Panjenengan nembe ora woh. Napa ngoten niku nomo? Boten naumi damel kuciwo apa sawen. Jane kula gelak laku. Kewajiban wonten ing dalem menika kula tinggalake. Iya. Nerangaken Bapak Salmamut. Kang sempat sekumpul wonten ing dalem kaministeran. Sadurunge aku njaluk ngapura sing gedhe merga rodok randhat nggonku temeka. Ning aku matur nuwun karo kowe sakloron merga kowe wis gelem temeka ana ing kaministeran jumbuh marang layang Ibran sing sira tampa kabeh. Apa sampeyan? Iya. Menawi wonten kawit katosan. Monggo katuwen ingkang paring kawuh. Mergi kula menika kewajiban kula kathah. Ya aku ngerti. Kula mayaken para patri pasti ing Kristen. Menika tanggal 10 Iya, aku ngerti merga saiki kowe wis dadi jenderal. Lho, kowe wis dadi kapten. Nanging kowe kudu eling marang bebudenku lho. Apa sebabnya aku bisa kandha kaya ngono? Merga rikala semono kowe iki amung baski receh, ya to? Kowe uga baski sing receh. Ora duweni kekuatan apa-apa. Ya merga saka tembungku sing manis manuhara ana ngersane Raja Abdul Aziz. Kowe tak tonyol-tonyolno, kowe ya tak tonyol-tonyolno. Satemah saiki kowe dadi jenderal. Kowe dadi kapten. Lho iki sapa aku? ora ngomong. Lah iya. Mula kandi kuwi wis wektune kowe mbales budi karo aku. Bapak Salmamut. Piye? Gamblang kemawon. Ngono. Ya. Dalem kabestradamu sakatene kula kapten Jenderal Mokama Bapak Salmamut. Jane wonten wigati punapa? Cetane nganti jengen sira sakloron kongkon tumeka ning papan kene. Aku iki duweni gegayuhan sing luhur. Ayuan iya. Lajeng kersanipun menapa apa sawen? Aku kepengin dadi raja ing kerajaan raja. Sajake nyecenges karo aku. Nggih mawon. Apa aku ora pantes lamun to aku dadi raja ing kerajaan Turki? Panjenengan oleh kula ngarani wong tuwa pangandikaning tanpa dipikir. Lungguh sik. Lah kok kowe bisa kandha kaya ngono dasarmu piye? Dasaripun. Menawi panjenengan kepengin dados raja. Iya. Lajeng raja teng pundi? Awit menawi Turkistan tasih wonten Abdul Aziz. Iya. Tasih meger-meger. Iya. Nanging kok sampe mawon.
Panjenengan pangandikan kepengin dados raja. Lajeng margi pundi anggen kula badhe pitados. Aku bisa dadi raja ing kerajaan Turki. Carane Turki kudu berubah. Kula boten maido. Ayo. Pangrencana kepen dalu kamulyan. Ya. Dadi raja, rajane raja. Kang Abebala Ratu. Nanging kudu petung sing kadhimet. Mawa petung sing kepiye? Tak ibarake ado lintang bebalang-bebalang kayu. Cedhak kurung adoh lakone. Ora bedal cebol kayu lintang. Kok Napa bisa kondo kaya kaya ngono dasarmu apa Kapten Lasaro? negara ing kerajaan Turki mangewu-ngewu saka guru. Ya. Napa kekalakon? Nek mung Bapak Samamut, Jenderal lan Kapten. Ngono. Nggih, dadi kowe ora percaya. Lamun tom besok aku bisa ngrubuhake kerajaan Turki. Anggen kalau percaya dasaripun menapa? Coba kan mikir. Kowe iki ora percaya karo Minister Saul Mahmud. Minister Saul Mahmud iku pikirane 17 menungso setengah bayi. Lho, rundang akal pabrik politik. Lho, Nuwun sewu. coba to kuwi jeneng menungso iki ra dibandingake duweni panjoko. Lah, jeneng panjoko nek ora dijaga ora bakal lakon yo ta ora. Cepatipun kula kedah nyang kuyung. Lho yo wae. Nuwun sewu. Kula turun. Lah nyang kuyung menapa ingkang dados kersanipun Bapak Samuel Mahmud. Ngono ya. Nanging Kula kula gadah panuwun dhateng panjenengan. kowe njaluk apa wae sauger kowe gelem sabiyantu karo aku ngrubuhake kerajaan Turki. Aku saguh minangkani. Kula nyuwun Njaluk apa? sasampunipun Bapak Samuel Mahmud benjang saged krambahan dados raja ing Turki. Ya. Kula nyuwun kabeh Gusti Ayu Siti Rokana. Nggih, Bapak Samamut Piye? pancen kula masani. Kula duwe pangkat kapten Ya. iku ing Bapak Samamut. Iya. Kula saguh sabiyantu. Lamun kalampah Bapak Samamut dadi raja ing kerajaan Turki. Iya. Kula kepengin dados pakah ing kerajaan Turki. Saguh sabiyantu karo aku. Mula apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Sakniki punapa kekiatan kangge bakal saranipun kados pundi Bapak Samuel Mahmud? Aku mau wis kandha piye? Minister Saul Mahmud iki salah sawijining menungso sing pikirane 17 menungso setengah bayi. Sadurunge aku jumangka iki wis tak rantam kowe dhisik. Rantam pripun? Mergo aku ngerti dina iki kerajaan Bijir karo kerajaan Turki iki ora rukun. Ya, aku disiki aku ana ing kerajaan Bijir. Aku pasekuton karo wong Bijir. sampeyan iku Siti Soleha. Iki soleh. Siti Soleha raja pinggir. Kapten. Ana apa ajae kok ora percaya? Aja andel. Lho, lah kok Aku ora ngertos Bapak Samuel Mahmud. Ya. Sapa Siti Soleha? Ya. Siti Soleha Kafi. Menungso kang angel dijak rembukan. Wonge kaku. Aku kaya-kaya mergo niku. Tiang-tiang Dayak. Ya. Nah iki mergo kono iki wong Dayak ora tau mangan enak. Lah carane aku bisa nyedaki karo Siti Soleha. Kawula ning Dayak tak wenehi roti. Tak wenehi sandangan sing apik. Lho bareng kaya ngono, Siti Soleha percaya karo aku.
Terus dheweke takon sabiyantu karo aku, pas kuton karo aku ngubahke kerajaan Bidir. Dadi mawon. Ngono. Kula niku jare durung percaya. Urung percaya. Lamun durung ana bukti lan nyatane. Kula kepengin bukti apa sawe manut. Kowe urung percaya? Nggih. Yen pancen kowe urung percaya lamun tok aku pas kuton karo wong Bidir, kena tok buktekake. Ayo, lunga ning kerajaan Bidir. Monggo kula daya. Jalaran kula katimbalan mapan wonten ing tengahing alun-alun kerajaan Bidir. Namung yektosipun wonten kawigatosan menapa saged Ratu? Pak Tebat lawan. Nuniji. Pancen. Nganti panjenengan kuwi mau utus marang Kang Sira supaya ngadhep ana ngesaki. Injih. Mergo pancen wektu dina iki panjenengan pengin kawula kabeh ana ing kerajaan Bidir kudu rupuk ana ing papan kene. Sang Baginda Ratu. Yen to panjenengan dalem ngersakaken manunggaling kawula kerajaan Bidir. Manunggal dados setunggal wonten ing tengahing alun-alun. Pramila kanthi menika badhe kula kempakaken. Yen kaya ngono enggal.
percaya putri saka ing kerajaan Bidin. Iya. Wow. And the best. Wis percaya kamu. Bapak Milimaster Sawil Makmur. Sang Raja. Nganti panjenengan sak katrine munggah ana ing pendopo kerajaan Bidin. Iya. Duweni wigati apa Bapak Milimaster Sawil Makmur? Rikala semono wis ana rembug sing gumathok Heeh. antarane jeneng sira lan aku. Lamun to jeneng sira iki tak jak keng supaya mengkone ngrubuhake kerajaan Turki. Kowe karo aku kudu pasudon. Oh. Bapak Milimaster Iya, Sawil iya. Makmur. Panjenengan ora bakal lali. Hah? Nek panjenengan ngajak sampak ton ngrubuhake ana ing kerajaan Turki. Bener. Nanging panjenengan ora percaya kelawan tembung-tembunge panjenengan sak katrine. Soleha. Jenderal Mukamah. Kowe aja kuwatir. Lamun kelakon apa sahe mawon. Bisa dadi raja ing Turkistan. Ing pikir dadi bumi mutiara. Sang Raja aja nganti cilik ati. Lamun to Bapak Salmamut dadi raja ing kerajaan Turki. Kerajaan Turki dadi bumi sigas monggo kanggo kowe. Wis percaya sakwise jeneng sira ngupake tembunge andhan kabeh. Bapak Milimaster Sawil Makmur. Iya. Jenderal Mukamah. Kapten Lasan. Yen pancen panjenengan sak katrine kepengin ngajak sampak ton ngrubuhake ana kerajaan Turki. Panjenengan kepengin duweni tandha bukti sakjroning tulis. Kowe njaluk prajanjen. Prajanjen. Jenderal Muhammad. Mergo ora ketampe wae. Kang Cwita Ratu Sleha ora percaya sak utuhe njaluk prajanjen sing tulis ono juke. Piranti kanggo prajanjen. Tak nanti sautara. Jenderal Muhammad lan Kapten Lasan. Kari kowe kang durung tapas. Panjenengan pengen mangerteni. Pancen sakjroning buku iki ana tapak asmane siji. Bapak Milimaster Sawil Makmur. Ya. Kaping pindho Jenderal Mukamah. Jenderal Muhammad. Kaping telu Kapten Lasan. Ya. Siji panjenenganku sing durung tapak asma sakjroning Bener. buku. Jenderal Mukamah. Lah kok masine tak iki piye kok atur Mang Sinentak saya, Mang Sinentak ini. Mang Sinentak. Mang Sinentak ini. Yo, Ayo durung kena kanggo nulis. melet Mang Sinentak. Dijawab kena. Jujune maju Jenderal Mukamah. Wah, ora kena Jenderal Muhammad. Endi kowe sing maju? Mergo sing bisa iki Mung mligi. mung Jenderal Mukamah. Kowe. Melet. Eh, Ah. iki jenenge tuku permen ning Jepara lho. Iya lagi bisa. Sentimen ning ora ketara. Jret. Nah, ini kabeh padha tapasmu. Kan kuwi buku aku sing nyuwun. Mengko dhisik Bapak Milimaster Sawil Makmur. Yen buku iki sing nggawa panjenengan. Iya, iya. Yen nganti mengko panjenengan lan wadya balang kabeh ana kerajaan Bidin bisa ngrubuhake kerajaan Turki. Ana ngendi
Panjenenganku iki bisa ngage janji marang panjenengan sak Kowe katrine. kuwatir lamun to aku salah. Lho. Ya, piye cinta aku. Mboten napa-napa. Ana kali Katen rasane. Pomo dipomo. Aja nganti kawiyak padi iki. Ya turun kowe kerajaan Turki, Bopo Salmamut, Jenderal lan Kapten. Ora sak kuwatir panjenengan sak katrine. Babakan Rubadya ning kerajaan Turki mengko tanggung jawab lan wadya balaku ning Hidir. Rendring wis ana rembug sing kumatok. Wis ana prajanjen. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanggo banget. Bab perkara sak jabane kerajaan Turki tak pasake karo kuwi. Mengko, tak jane kerajaan Turki. Sing